Laras Kakang Durna nika Semar siwek tapa wonten umbruk ing segara. Muri Semar nika pejah. Ing mangke badhe kula lepasi wujuding pusaka Wisa Gading. Nah niki pusakane. Kacarita Danyuwang Durna. Sumadwang giri gudha anggenipun Kula Semar menika sawegya tapa wonten ing umbruking segara. Nglepasaken pusaka Wisa Gading peparinging Bathari Durga. Kacarita Semar mboten pejah saged ngraga sukma ndedel dirgantara sowan wonten ing pepadane Sang Hyang Wenang. Modar Mar, modar. Lepasi pusaka modar kowe Mar. Wong wilage ngawe genamasuna sidem pancen Durna ki wong sembrono. Ana wong tapa kok malah diru beda. Iya iya. Tak tinggal kiri ragaku dimen dianggep aku untuk ing pati. Neng nyuwun pengadilan karo Kaki Wenang. Semar modar kowe Mar, kowe modar. Semore reka bale gilar-gilarana jaka semedyaning latar milangana lintang alian ing dijone dos pundi Kakang Durna Semar mati nyatane ditamani kalan pusaka iki tugel jagane Semar kaya-kaya luntak ludirane. Ana Semar-Semar kok mati kula dadi mrinding temen. Alah mboten pitados iki nyatane pejani kok pejani kok pejani. Kacarita eling-eling Kila Semar menika mboten pejah namung raga sukma. Raga jati sukma jati pisah kapisanan. Lapical wujuding Kila Semar. Jelek ana buta sakembaran gedene sak prabata siwi sumedang ora arik lakune Danyuwang Durna. Sedeng nalendra yaksa lelako lelakon ingkang walya ingkang Gambira marang ngisi siung metu Prabowo leso sapragampa koro koro wawalikan ya Sodara Balastra oh manguwing mungsu aminta lawan bojeling-bojeling praptaka glablis lanak lagune jeling jeling Jati sira ana apa Kakang Raga Jati sing jenenge Pendhita Durna pancen srawung karo wong sengguni kae wong angkara murka budine candala. Ora mung angkara murka budine candala nanging jail methagil. Ana wong agek nggenturake tapa nggayuh marang nugraha peparinging dewa. Loko malah dilepasi pusaka. Mula kang saka iku Jati sira kowe kedadian saka sirahe Semar. Aku kedadian saka ranggane Semar ayo ngamuk sing padha sembrono kabirat mentas saka segara ya tanggu. Aja nganti awake dhewe nggone gayuh kanugrahan dirusuhi dening menungso angkara murka. Jeling-jeling praptaka glablis lana lagune jeling-jelingan Durna. Iki sapa ana buta kok gedhe temen mentang saka segara? Raga Degya Raga Jati. Raga Jati sing barengsa karo awake Semar. Kowe wong drengki kowe ha? Wong srena wong gayu kanugrahan malam mbok rusik. Kaman, go kaman, go kaman, go kaman. Ana buta ngamuk, buta ngamuk, buta ngamuk. Ora kikrik. Ora kikrik. Ayo Kurawa bubar tangkar. Hartoyo ayo ayo. Rajam Taman ayo ayo. Ora kikrik. Jone ayo mlayu. Oh. Suram-suram dewantara kingken. Termangus walayon. Ana dandang tekane saka sabrang ong wujude dandang cocoke wasi polasari polasari laring dandang aja nyucuk Sri Sadana nyucuk sarap sawane wong kang kenang Sukerta. Sukertane larungan segara kidul. Kocek nomore Yiwana. Ojo dijone niat kula badhe mateni Semar nanging jebul wonten buta mentas saking segara. Setunggal menika ngangken raga jati kaping kalih jati sirah. Mula-mula niku sampeyan Kakang Durna, Kakang Durna. Semar agek nggenturake tapa kok panjenengan wirasa srei, wirasa drengki, kepengin gawe cintrakane Semar. Kurawa niki bubar mawut kaya lembing ketamparing tempaling pindhane bendung ketrajang banjir bandang. Monggo mlajar mawon, mlajar mawon. Durna aja mlayu kang glagipam. Nika putane, nika putane. Yo yo. Oh lah, lah. Jagat sagara rama kang giri-giri geng nyolera prabata. Abang kawula manguwing mungsu. Jati sirah ana apa Kakang Raga Jati? Pancen Durna Sengkuni ki wong ora idep. Watangkara murka budine candala para gura padha nggawa gaman. Nyatane saiki padha bubar tangkare lembing ketamparing temaning ayo. Saiki awake dhewe njaga nang tepi wiringing samudra aja nganti gayuane bisa gagal mung perkara ngandong.